Halo, selamat pagi, selamat rodok siang. Selamat berjumpa lagi dengan kami peternak cilik-cilikan yang beralamatkan di Tugu Pojok Pandewatu, Desa Tugu, Kecamatan Larak, Kabupaten Ponorogo, Indonesia Merdeka Jaya Raya. Ini saya berada di rumahnya peternak handal, peternak senior. Yo, videonya apa loh? Kita video Yo. Berapa apa ya di video ya? Di video apa lagi? Mohon izin Mas ya, tak video Mas. Iki. Itu hari mantrinya saya video ini tukang vaksin. Tukang vaksin nih. Ini vaksin apa Mas ini? AI? Oh, AI. Boleh tanya-tanya Mas ya? Saged ya. Lek vaksin AI perserebine jasane pinten Mas? Jasane tok. 45.000 ya per 1000 ya. Niku tergantung vaksine obatnya napa mboten? Oh, jasane lelek vaksine lek AI. Oh, bener-bener ya. Oh, laktosa kalian napa niku sing setunggale gumburo niku mboten sami. Oh, niku tetes. Lek sing khusus suntik niku vaksine napa mawon? IB. Napa? ETS. LDS. EDS. Oh, ya maaf ya ora dong, bukan peternak ngene iki Mas ya. Ya maaf ya. Aku ya kur sekedar opo lho ya wong pengangguran Mas kula ki ora duwe gawean tetap ora duwe apa-apa. Kur nyetan ngulor ngalor ngidul. Gua nang Pak Nardi ora dijak nyambut gawe ya. Tak kon ngangkat dadi murid dhek ya beliau ini ya ora gelem lho Mas ya jan gregetne Pak Nardi ya. Heeh. Iki minta di video, minta di foto malah justru tak video iki Mas. Arep dikirimi nang putra-putrine jarene. Berarti lek 1000 ekor ndak ngampe sak jam Mas ya, apa ngenten iki? 1 jam. Oh, sekitar kurang lebih 1 jam ya. Lah lho kok anu ya kok kutuk-kutuk ngene ya. Oh lah. Walah bagi kaget lho aku bengok. Maaf kaget ya anune. Tapi lek urung bertelur kan urung anu ora ngaruh. Lek wis bertelur iya malah mangane seneng. Heeh ngombene. Lah kae banyune barang entek nanti. Alah kowe ngerti Pak dokternya berarti gremeng nah sampean kok. Kula Pandewatu mriku. Tugu. Lan jenengan? Kula Sampung. Oh, Sampung Parngasmo? Yoga ya. Oh, Mas Yoga. Asik khusus anu gayane ya ngeten-ngeten bendinten Mas ya. Teng pundi mawon anu jam terbangnya teng pundi mawon? Oh, Wonogiri, Ponorogo, Pacitan, melingkup daerah niku. Ya, di bidang ngeten iki jenengan pun berapa tahun? Hampir 3 tahun. 2 tahunan. Oh, lang ya, 2 tahunan sapa. Ngeten iki lek pomo nyuntike nang angger napa nggih dikira-kira Mas? Pripun? Tempate lho. Oh, keteng dada. Keluar utang teleh pripun? Kan dikira-kira. Oh, nggih umpama lho, umpama enek klerune ngono ki. Mati ya. Oh, mati ya. Oke, siap. Salah. Mati. Nggih.
Lek niki nggih Mas ya, maaf ya. Yo banyak tanya aku ge wong trayonul putul wong ora godak apa-apa. Niki persyaratannya sebelum divaksin ngeten niki napa dipuasakan dulu atau biasa-biasa mawon? Enggak ngaruh yo dipuasakne dhisik apa orane enggak ngaruh napa pripun? Pertamanya kesehatan ayam Marion. Pertamanya pripun? Kesehatan ayam. Kesehatan ayame ditingali terus kedae napa niku harus sehat ngoten to? Nggih, nek sehat boten vaksin. Oh, ngoten. Wah, pasane ora ngomong. Paling belum iki. Aku lek karo Pak Nadi dhewe ya kowe ora tak percaya. Oh, kadang-kadang omongan Pak Nadi lek dipercaya kadang-kadang yang bonusut. Ya dipasani kene ora pakan urung. Lah tak kei pakane ya wis akeh wae. Pitik gedhe ya ora pakan. Endi pitik gedhe? Ning kono. Oh, sing kono to. Wah, lha ora lho Pak Nadi. Sekesuk mang lho nyapo sampean iki yahene urung kok pakan iki. Wong Apa nyampur kuwi? karipan ketulan mabni Apa tidak apa melekan mambengi? molekan. Karo. Ayo, Cok. Lah. Oh, karo mbok edok ora melekan jenenge lembur kuwi. Masih Bu Bidan Eni Serangan. Gas. Kandang satu kali. Kandang buayu apa? Kalian kandang sinten? Buayu. Bu Ayu. Oh, alah to, Mbak Endang to. Nggih. Kula etan, Mas. Nggih, saking senes saking kandange, saking daleme nggih. Saking daleme niku ngaler. Nggih to enten pertigaan besar. Ngetan sekitar 500-an meter. Nggih sik lek Mbak Endang niku sak deret niku kiwa tengene niku tesih sederek kalian kula Mas. Tapi lek Mbak Endang mboten ngakui lek dulur kalian kula ngapunten soalé dhek wis sugih kok. Ya tak akoni memang kaya raya beliaune. Kandange kok ngono. Nah, kula biasanya ya lek kadang-kadang nempel 3 kilo berani tak nggih becek ini kadang-kadang nang kono. Tapi beliaunya lek sithik ini ndak gelem ngeterne Mas. Karyawane sing gelem ngeterne. Karyawane jenenge Mas Heru. Jadi sering Mas nggih sampean Oh nggih. Lek untuk saat ini kandangnya sing lor Saben niku pinten ewu niku ngene Mbak Endang. 3.000-an kurang luwih. Lek sing etan? 2000 lebih. Nggih lek sing etan Bondrang. Nggih sing Pandai Watu. Kurang luwih 4.000-an. Lelek sing etan? Sing kandang baru. Kurang lebih 400-an. Pandai Watu 4.000-an lebih, kayak Bondrang ya 4.000-an lebih. 4.500. Berarti ya mendekati 10.000. Orang kaya Mas, wajar saya tryo PL dulu. Luar negerinan juga. Yo dulur yo kanca sekolah sak kelas SD Mas. Tapi yo mbok lek orang aku dulur. Orang aku yo ben apa. Ini selore niku kan kami tua. Nggih to kami tua. Pak Witoyo niku nggih sederek ngono to. Lore bareng mati tumijo niku sederek ngono. Kembali yang perayaman Mas. Niki kula pertanyaane niki lho. Niki dari umur 0 hari nggih. Niku pertama kali vaksin niku berapa hari? Umur berapa hari? Dari DOC-nya mengambil dari dinamika poultry kan sudah tervaksin. Gitu. Nah terus selepas kita ambil, andai kata kita pesan ya, terus itu divaksin itu kita rawat umur berapa hari? Umur 5 hari. 5 hari sudah divaksin ya. Nah, vaksin pertama namanya vaksinnya? NDI. Oh ini bersamaan? Oh double ya? NDIB kalian? NDAI.
AI niku napa Mas maksudnya? Apa yang influenza nih Mas? Oh, flu lah, pokoknya pilek. Pokoknya pilek ngono kuwi lah. Lek napa sing awal wau IB? IB niku napa? Ini ku apa namanya? Nama serangan itu nih ya. Oh, napa? Penyakit itu namanya. Lu penyakitnya nama penyakit ya? Iya. Virus. Oh, Ini demam. demam berdarah. Walah, Pak Nardi kok syukur ngawur. Nah, dene jane nang Pak Dokter dia ini kan diarahne dikon gawe nipel Pak Nardi. Ya sampe saiki ya urung di kayak nipel. Toko nih tutup. Walah ora alasane. Ya paling ya karepe ya pengiritan. Ya tinggi timbane ngusungi banyu ngono kuwi kok karek matur langsung nipel. Lah anu Mas kembali lagi. Apa kuwi selepas 5 hari vaksin ya. Terus selepas itu Vaksin malah mau berapa hari lagi? jangka 3 hari 4 hari. Oh, Sembarang. oh vaksin gumboro. Gumboro itu ya nama penyakit. Iya. Oh, alah 3 hari vaksin lagi ya. Lelek sampean pelaksanaannya itu vaksin nopo mawon, nopo keseluruhan penyakit sakit mawon. Sakit. Oh gitu ya. Kalau menjalankan nanti jadwal ya. Oh, maksudnya sing jadwalnya sinten? Kan ini pernah di program ya. Anu teng sampean tumut dinamika apa trimika ta? Ini medium. Medion. Oh, alah, gitu. Oh ada jadwalnya gitu ya. Berarti nggak harus yang punya napa niku yang punya ayam itu nggak harus menunggu memanggil ya. Konfirmasi dulu. Oh gitu. Ya oke siap. Itu 500 guys. Enaknya itu disekat-sekat kayak kutok-kutok Mas. Nggih ta? Lele ayam Bangkok. Ayam Bangkok ngene iki salah. Kabur mangane ayam kula e blas ndak tahu tak vaksin Mas. Paling ya vaksin anu minum niku wis vaksin obat toko biasa tak campur minum. Anu Mas aku iki ya nggo hiburan iki tak ketang pira wae 100-an nek ora 100 punjul ya enak. Tapi Bangkok Mas seneng ngeten iki. Lek ngeten iki dereng mampu Mas. Soale niki danane iki oh, ora trimo puluhan juta, ora kena madakne Pak Nardi ora kena. Iki belum gede iki berdarah biru lek Pak Nardi ndak ora kena sok wowo iki. Sok wowo mlonyo. Mas, pomo pitik hari datang ya. Lho Pak Nardi. Kuwi di apa jenenge rasa divaksin tetes. Nunggu apa suntik itu langsung masuk ora tetesnya. Ya nunggu suntik anu. Kan NDID to tadi ketuae. Ditetes nih kae. Lah saiki ndak sah ditetes. Niku sampean rene wis masuk nang suntik kuwi ora NDID ini. Boten sakit. Ora iso. Kan niku kan tetes ora. Tetes heeh. Nggih. Tak kira nek wis enek ngono wis enek. Boten. Berarti tetep netes ya aku. Nggih. Beda jalur ngoten to. Nggih. Antara ini kan pas ae tetes niku nang. Nek sudah boten kuat tas ya. Oh. Tak kira nek langsung wis masuk ning kono enek NDID ini. Tetes sampai umur berapa Mas? Lek tetes Kan terus napa menaken. dari 00 hari, umur 0 hari sampai berhenti obat tetes niku umur berapa? Nopo sampai toko anu tetes terus ngeten iki? 20 minggu 20 hari wis kuat. 20 hari suntik kuat berarti tetes enggak. Oh, Kok sing 8 dino gemboro iki diminum nih. 28 dina. Kan tadi kan titik orang belum minum. Ndung kuat disuntik barangnya. Kalau minum itu titik. Kata tadi kan rata.
Iki ya pertumbuhannya ya ruwaca. Apa ya? Ruwaca. Keluar apa hitung dengan Malah paling ya ngetokne ban ngono ae. Lah aku ganceng gak ngetokne ban. Enak sing nyeluk Buddha, ora nek nyeluk ngambek bae liyane. Oke guys, saya video ini diberhentikan dulu. tak campur anu. Keselnya ke Campur apa sih? Atau jagung, upload. Mulai hari ini. Jadi engko udah ngirit. Oke guys, ditutup dulu. Bila masa boleh disambung lagi di lain kesempatan. Semoga Anda diberi keselamatan kesehatan. Hah? Foto ini. Lagi kita video loh, sana orang terima foto, melebihi foto. Foto itu Ya bisa. Oke guys, bye bye.